lumayan lah kena nggih tombo adem rendeng-rendeng kaya ngene iki. Jare enek cah umure 20 taun nggih Cik model iki mripate ngriyip kaya Cina. Ayune kliwat ukur jane tenanan apa ora? Iki to. Nggih Mbah. Lah iya pira iki? 200 150 nek gelem. Nggih Mbah. Lah iya aja angel-angel. Oh, wah, iya, wah, woi, ya, pas, wah, tambah 100 tanduk ya nduk, nggih Mbah, lah ya aja ngel-angel, wong dagangan ora kulakan nek angel ya. Kok mboten dangu Mbah, awakku ora patek fit iki mau dadi. Ya serake tanganku kene nggih tombo boyok keju lah dadi. Engko kapan-kapan aku entuk duit aku rene. Sapa mau jenengmu? Sugiem Mbah. Lah iya. Kalau aku duit-duit tak rene neh jan luar biasa. Nggih Mbah. Nganti lali ya. Ndak gelok. Wah. Tuwek polane. Sikara bala kang tumingal Sikara bala kang tumingal rang campo samya mandali rata tepi leteng kota dah wangkung mangun cangiti benjang sangat cimija ati nyong tali wos terus tasura Rata Sena wah gereng jakate kaya lindu para kempok apa kira-kira wis mok pikir nggonmu bakal wani lawan aku ana blabar kawat jange jenencang dudu papane wong nyang-nyangan anane wani utawa ora menang utawa kalah lara utawa mati wah lada kowe ora kulak pawarata adol pangkrungu sapa mungsuhmu Uta tilas abdine negara Gwagra Prabu Gorawangsa Surati montreng ing sekti Mandraguna pramira jeng palagan ora sah kakehan sesumbar hayo nyododo endi dodo wah nekat temenanan kowe Bratasing kurang-kurang bejane rak sao tak